Kalender, kalender, kalendernya cek anyar, isi anyar kincring. Bu, jenengan ngersake kalender, Bu. Bu, iki kan wis Januari mlaku. Kok iso dodolan kalender ki lho? Nggih, Bu, taune kan isih padha. Ning gunane isih 12 wulan. Iki tanggalane wis kecoret-coret kene lho, Bu. Iki serak pantes didol, Bu, wis ora layak. Sing kecoret ki tanggalane, Bu, dudu gunane. Nek ngene iki disedekahke wae, Bu. Wong sisa tahun anyar kok. Bu, nek sedekah kuwi sing ngekeki Ibu. Nek sing njaluk jenenge ngarepe gratisan. Lah aku ki mau tekon, Mbak. Iya, nek tekone ujung-ujunge ngarep gratisan, ora mbayar toh. Ya wis pira regane? 20.000, Bu. Loh, lah kok murah man? Tak kira sedekah. Sedekah kita, Bu, nek wis dibayar. Lah nek durung bayar, iki berarti jenenge nego, nganggo dalil. Ya sih, tak tukune. Ya.